pangapurane kepeksa rembugane kita unggal sawetara. Kaka Prabu wis Kresna meneng dhisik. Kapornyata rembugane kita unggal sawetara sebab tekamu Kapur Kasep. Lho. Kasep ku napa, Dok? Perasaan dereng lekas lho kula pun dugi. Dudu kuwi. Sing baku dina iki becik nggone Kakang Semar, bapakmu kepengin ndapake adimu pikantuk putrane Kakang Lurah Togok ing Bendogoro Wong becik Wurungna. Lho. Lah piye ta wis lamaran kok wis kadung pesen slop barang e. Nek kula kadung nyicil beskap lho. Rake tang lengene sisih urung eneng iku mun kula cicil kula gawe. Sing baku Wurungna. Sebab kowe kudu ngerti. Ingkang sesile sang Dewi Tejawati anake Kakang Togok ing Bendograwong kae bakal kapundhut garwa dening Lesmana Mandrakumara putrane Yayi Prabu Duryudana. Mula dina iki Kresna lan Jamus Kalimasada bakal tak suwuni tulung. Jamus uga bakal tak ambil. Kowe aja melu-melu ya kantong bolong metu. Kowe bali yo. Kakang Prabu. Nah, mboten saged layak to klesak-klesik teng mburi kula iki. Jebul sadurunge Petruk teka Baladewa sing ngrembug perkara iki marang Yai Prabu Kresna. Becik kowe bali. Wurungna. Aja mbepitung api ruang trenggiling ngampi mati nggone Baladewa bakal ndhawuhake Lesmana klawan Tejawati. Aja gawe-gawe nggone Baladewa bakal nyuwun srayaning Kresna lan bakal ngampil Jamus Karimasada. Kowe baliya kandha marang Kakang Semar. Turta kandha marang Slamet Urujeng kon ngurung kile dadi manten. Waduh, cilaka iki. Mboten saged, Ndara. Lah mong adik kula dadi manten iki 3 taun kepungkur ulem pun kula sebar e. Wah ini bar ulem ini telung pikul ya, telung tahun kepungkur ini. Ini buatan kula wakil sinten-sinten kula sebar ngonten nangku aduh. Datang nek nganti adik kula ini mengkai burung gini pun dati mantan kaya Tejawati. Waduh nek cilik loro gede ini stres. Sobo pasar. Sobo sih ngerti tanggung jawab. Nopo sampean ngonten. Buatan sakit ya roh. Sampe dati penggede aja sak penake dhewe. Kaya ini Semar pun kulino dino. Pun kulino dianggap pongolo. Ini yang tadi sama Kiai ini Semar harus duwe gawe kapornya itu kepingin dadi biasanya Pak Ditogo kok sampai ngalang-ngalangi lah ini pada karena sih gak gawe itu duduk Kiai ini Semar ini sampean tekamu keri betruk weh kudu bali buatan sakit dia nora bali mungsuhmu bolo dewa lo lah ini kira sih buatan kulo demen nih ini rugi lek bodo asok keluputan wah itu ngejak salaman kira kira luputku ya tro kira ngapuranin. Nanti kok ini terus nantang perkara malih. Woi Bali, mboten saged. Kowe ngganggu gawe marang Lesmana kowe dadi manten sing ganggu gawe senes kula, sing ganggu gawe sampean. Kula ini budal king pernikahan pacukilan ra ndek apa-apa. Nekat ra ndek sangu nekat kula. Ora ndena ora ndek apa-apa kok budal teng Jarawati saged panggih sinu Kresna. Teko kene terus malah kon mulih mongko tanpa hasil. Ratu capopo. Sampeyan niku Narendra lho, sampeyan niku Narendra, sampeyan niku ratu lho, penggede lho, kudune ngayomi kawula cilik kaya kula-kula ngeten iki. Mboten malah ngina dhateng kula, ngoten lho. Mas aku, kula wis bolak-balik kewirangan ngoten. Bali, mboten saged. Yen ngono kowe nantang Baladewa. Lho, iya ta. Niki sing kula samar iki. Nek kula ngengkel sampeyan mesti nesu dadine padu, kula ni padu mpun kesel. Nek kula mboten ngengkel karep kula ora kelakon nyuwun pangapunten amit sewu nek sampean bola-bali dawuh nantang Petruk ya nyuwun sewu kemawon Ndara dipun tata jiwa raganipun ngoten ditata jiwa ragane mboten kok kula menika ngina dhateng sinuwun Baladewa najan to sampean ratu ratu arepa gedhe dhuwur ratu arepa digdaya ratu arepa wibawa tanpa kawula kaya kula ngeten iki mrongos sampean sapa sing arep nyebut sampean ratu. Aja kurang ajar lho, mboten kurang ajar ngoten. Kakang Prabu wis ora sah Kakang Prabu menawa dhisik. Kowe bali mboten saged. Yen ora bali padha karo kowe wani karo Ratu Mandura Baladewa Petruk
iki wong negara Mandura gedhe sakupa penceng Sumbar, Sumbar. Ora apa-apa, wong Sumbar ki oleh mon gedhekne ati ya. Sopo sing kuat kaya Baladewa? Kene keblekan kayu sampean ya. Ya dadi gotong-gotongan ngoten. Mula nyuwun pangapunten, wong ki aja sok kaya ngoten niku. Nek ngoten dirembuk sing penak, kula tergantung dhateng Sinuwun Kresna ngoten. Gumantung Sinuwun Kresna mengki sing dis tulungi sesambate sinten kok Sinuwun Baladewa napa kantong belum petruk bali mboten saged yen ora bali padha nantang Ratu Mandura kowe lho nantang go monggo to ora apa-apa to wong kula kae sampean padha ae lho sampean tamu kula dayoh sampean nunggu ning dhuwur kula cukup ngresot penak-penakan mampun kula kae sampean nggih wani lho ndara aja dianggep kula niku mboten wani kali Baladewa kula ning ngajeni sampean kan ngajeni derajat pangkat sampean dadi ratu aja sok nantang kawula kaya kula ngeten iki. Nek sampean terus nantang dateng kantong bolong petruk, waleh kula sampean tantang. Nek sampean terus kaya ngoten rumangsa sekti mandraguna, nek enek lakon Baladewa didulang bata. Tutuke, tutuk ngertos napa mboten? Tutuk niku lambe, lambe ngertos napa mboten? Lambe mboten ngertos. Mulut. Mulut mboten ngertos. Cangkem. Aja dianggep kula wedi. Cangkem sik ora ngerti, congor. Penak-penakan kula ngenteni. Rumangsaku kula niki sowan wonten ngriki mboten golek musuh, mboten sin musuhan kali sampean. Nek iso ratu kaya sampean petuk petruk, nyotruk tak sangoni kudune ngono. Ora malah nantang kaya ngoten. Aja kurang ajar Baladewa iki Ratu Mandura. Lah nggih, kowe ngerti sapa aku? Lho kok malah takon kancane to. Lah sampean sapa? Ratu Mandura boleh to gene kelingan kok takon iki lho. Rene nggo KTP ora kaya. Takon kancane, sampean pun kaya ngoten nggih. Petruk ki arep kaya ngapa amit sewu. Kula niki pancen wegah kok ngungalke awak kula dhewe niku wegah. Kula niki iso nembang jane. Ning tembange kula elek-elek ngene lho. Mboten kok kula apik-apik ngoten mergo kula moh nek dianggep Petruk ki wong pinter. Kula ning iso ngendang jane. Ning kula ni moh nek diarani wong pinter ngendang. Kula ning iso nabuh jane. Ning kula moh nek diarani wong pinter nabuh. Saestu. Dadi kula namung ndelek awak kula ben prasaja ben dianggep kula niki wong biasa, ngoten lho. Aja kurang ajar lho, mboten kok kurang ajar, kula penak-penakan ngoten lho. Amit. Nek sampean nantang kula kaya ngeten iki, nggih. Baladewa ngaku sekti mandra guna amuk sura mrata jaya mrata sayu bar maju sayu bar mara iki tampan ampian kaya lho paling digruyuk wong siji loro telu papat pol wong papat Petruk kulino digruyuk wong sak kampung kapan kuwi lho jaman kula nyolong wedhus wah kula dikepung arep mburi ngisor dhuwur ngiwon ngen kula nggih dikepung ora apa-apa pripun benjut niku to ya ning Petruk tetep semangat saat ini ketekel, sesuk berkarya lagi golek colongan sing luwih gede ula, penak-penakan mawon minggat, mboten saged yang mau nantang, boleh dewas sir sampean beribun ngejak perang cara napa nah, gitu kan mau ya, dari setiaki boh aja ngono kuwi yang joko kutilan yang jaluk aku ya kok kene kok ya boh bali, mboten saged yang ngono kowe wani karo Ratu Mandura ora minggat sarejo takon dosa. Beh. Piye? Tak idoni wisan ngono ya. Lu ngene kudu idu ya. Ya aku ratu kok. Nek niki mengki ditimbang langkung rumiyin, sampean kok perang kali Petruk menang ora kon. Ora kondang, kalah malah isin. Lek Petruk kulino wirangan panjen Petruk. Lha niku wong ora duwe wong cilik wong kaangke, wong sudra sampali. Nek sampean cilik lara mati gedene Nyi Ratu Mandura bingung, anak sampean bingung. Nek Petruk pun lepas ngoten. Kula ni mudhar ya ben ora ya ben wong oleh nang omah iki ora pati kerasan nang kula ni. Bendina anggere kula nang omah nggih kula tutup lawange. Cendhela kula tutup. Lawang ngarep kula tutup. Wah, pokok kula kula nang omah kali mboten lawang niku kula tutupi. Kula mboten betah. Jagongi jayoh niku mboten betah kula. Sejeneng ngecomke kopi bareng ini rugi kula iki. Kula niku metu niku nggih awang-awangen ning omah nggih kula tutup dasare. Lho, mboten kok mboten kula betah utawa kula betah ning jero mboten.
Bang Titil niku isuk awan sore bengi niku wis nagih. Nek sing kemisan, rebonan, setonan. Kula ning arisan gini tanggaku risih kok. Kula asok emoh ning betok gelem kula penak. Bali, mboten saged. Yen ora bali nantang boten sir sampean pripun? Sesuk wani, ya saiki wani kepan. Nantang Ratu Mandura Pola Dewa ya. Ratu Mandura Pola Dewa ini. Ayo gemping lorong gijabat ini jam cintro kamcan kau yang jauh. Besok wani saiki ya wani Pola Dewa bakal gigrek gue salong tuh kantong lo metu. Yang perlu kroyokan Pola Dewa. Kok Prabu, kok Prabu.